Alhamdulillah masih sehat ya. Masih sehat ya, Pak, nggih. Nggih, alhamdulillah. Kesehatan pokoknya di sehat itu pun sakit mawon temi. Umur pinten jenengan, Bu? Kula. Pinten-pinten menawi lho nggih. Kate bayek boten ngertos. Wong tuwa kula niki perkiraan. Bersyukur jenengan kudu bersyukur mengenai napa zaman tasih dibanding kesehatan panjang umur kalih sing kuwasa saiki sing nem-nem mawon pun metel sedoyo kok metel iki sing nem-nem barang iki tadi alit jembok niku dereng semono bajingan lan mbok aja niki ibu di kathah kudune sing bersyukur. Makan kula ngaten iki kalih kula iki wajib. Ada channel wajib atau channel saged nyambangi jenengan. Makan kathah rezeki. Sami-sami. Nggih. Wonten apa napa? Numpang iku rasane tiyang-tiyang iku sedaya wonten alam donya niku mboten ana sing gadah. Nggih. Numpang sedaya ten sing kuwasa. Nggih. Nggih. Numpang jenengan lan iku sing gadah sing kuwasa. Nggih. Tak pikir. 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 Tak pikir.
Jodoh ini tak jadi seri dia.